Hai, assalamualaikum guys Bapak-bapak, ibu-ibu Mbah kakung mbah putri Mas-mas, mbak-mbak Adik-adik kelingan karo aku pora? Aku baku le soto Kalingan karo soto ne aku pora? Lah, aku iki ngandal ke CFD Sebab nek CFD Dagangane laris Berkah nyukupi tenan Lapie meneh malah proa prei proa prei wae gara-gara corona sengit aku geding aku hanek penyakit ketok ngono wis tak pipes tak raupi nggo sambal soto la piye barangi wae ora ketok cilik banget i geger barangi cilik singe ke wong sak donya. Ayo padha ndedonga. Muga-muga ndang ilang koronane. CFD buka meneh kaya biasane. Rezeki mengalir berkah nyukupi. Oke, okay? wassalam.